rasa guya-guyu, Bu. Iya. Kok yo guya-guyu. Peh ra krasa wae sesuk ben ape posoan. Ki sing mau order payek wis langsung iso langsung dicek out ning keranjang kuning. Betul, Bu? Ya iki lah, saiki Piye? Bagi-bagi piye? Iki lah setiap pembelian Iki to, Sik wis tak genane. Iya. Saiki setiap pembelian payek bonus iki ya, bonus kremes. Dari nek sing tuku sing sak toples entuk 2 kremes karo sing sak mika entuk 1 kremes. Wis iki promone Ramadan tok ya to. Ya. Lebatine buku masalah kakean wisan kok ya. Wis ben syukuran karoan, mosok ra tau syukuran iki lho. Iki ya wis langsung dicek out ning keranjang kuning. Rasane ses piye to Bu kowe iki ya omong. Lah ya kuwi lah omong pokoke ditambahi kremes 1. Kambai kremes 1 tenan. Kowe kok Ya, grundel atimu. Ngapa lah jare sedekah kok grundel ya. Ya kowe sedako ikhlas iki, ikhlas tenan. Oh, ikhlas. Kowe iki lek karane ikhlas apa ora? Ikhlas aku wis iki langsung dicek out ning keranjang kuning. Ya Bu, Aku mau muni yo lho, Be. iki ning tomblok apa ning keranjang? Ning keranjang jaremu tomblok ge ngurungi kowe kuwi apa piye? Glep piye to, panggah kleru wae. Jan ses payeke cocok dige sahur, buka, san gel lauk, camilan, wis jan ses. Cocok banget iki, cocok banget ya. Wis rasa guya-guyu, Bu. Iya. Kok yo guya-guyu. Lah kok Aja lali tangane ya, ngene-ngene.